Nitik saking rengkaning guya jaiting netra slaning alis bapa sirin bawa ibu Nunung Nurhayati mujudaken pisan kekalih mijil saking asinan ngancar pitu ngawi jawiwetan bebasan tan kena cinitra ing ukara bombong tiasing panjenenganipun kadang pisan sak sampunipun haniti pirsa putra temanten katemben kawisuda ing pangajab saged tetep renggang gula kumapyur pulut dadosa keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Sampun jangkep pargian pisan sampun lenggah do para tamu monggo sawetawis kula dherekaken nganepaken raos ngeningaken Pancandriya sawetawis monggo kula dherekaken maos umul kitab utawi surat Al-Fatihah sesarengan mugi-mugi saged tomake mahanani ing samudayanipun. Monggo Bapak Ibu kula dherekaken maos umul kitab surat Al-Fatihah sesarengan. Ila khatratil Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Sadaqallahul adzim sadaqallahul adzim. Innallahu ghafurur rahim. Matur sembah nuwun Bapak Ibu kanthi maos umul kitab sareng-sareng. Mugi-mugi saged mahanane kawilujengan karaharjan miyah kasantosan tumanduk ingkang menggugati kadang pisan sutresna kagri temanten sumrambah sedaya para tamu kakung putri. Upacara adat kerobongan kawiwitan pun manembrama ladrang santi mulya manembrama. Bangke monggo bukanti nderek panjenengan kula rupaka menapa ingkang dipun tindakaken suwe ra tau petho nek aku lali. Mengke bukanti tindakan kula rupaka ngoten mawon. Muga-muga bar iki engko terus lancar sak lawase neh. Sarananing wong yun luhung betah topo kurang guling elinga solah jatmika yen wacana kudu manis upacara kerobongan kawiwitan saking sembah kolbu temanten putri sumungkem dateng temanten kakung tonya ikti jejeripun wanita bekti kalian kakungipun jumbuh kalian ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garwanipun Kanjeng Nabi tansah bekti mangastuti dateng guru Nabi. Kang Mas betot kula katur jadi wis yayi tak tampa bombong tiasing sun bebasan tan kena cinitra ning ukara yayi. Semono gedene katresnane Siadi lawan pun Kakang. Inggih, Kakang Mas. Kan namung derek kene lungguh kene yayi. Sakwise Siadi sungkem kawan pun Kakang bakal jumeneng utawa ngadeg sawetara. Iki ana sindur warna gula klapa. Upacara kacar kucur tak tindakke yodi. Werdi surasane yayi. Kados pundi Kang Mas tampan ana guna kayanipun Kakang iki mbok menawa besok bakal antuk kanugrahan kang abadi. Tanggung jawabipun Kakang kawan Siadi wajibing wong lanang kawan Siadi kudu bisa ngayomi ngayani parang Siadi.
kula tampi kanthi bombonge manah kula Kangmas monggo dipun titipaken Rama Ibu kekalih. Ayo Yayi. Rama menika kacar kucur guna kaya monggo panjenengan tampi kula titipaken panjenengan tak tampa tak simpen ana gedhong peteng. Muga-muga bisa kanggo pancadan nggone ronggayuh kamulyaning uripmu besok ya, Ger. Nduk. Bocah ayu, bocah kuning. Romo. Wis, Ger. Ya tak tampa tak simpen, Bune. Piye Pakne? Iki guna kayane anakmu. Disimpen ana gedhong peteng bisa kanggo pancadan pawitan anakmu nggayuh kamulyaning urip. Iya Pakne. Kono Ger. Tindakno maneh apa sausik kacar kucur Gunakaya Yayi. Sawise kacar kucur Gunakaya ditampa bapak ibu, atinipun Kakang seneng Yayi. Kembel bujana Ndramina Ger kuwi Eka Saputra kang diarani Inji Rama. Surasane ngene, Nduk. Reski Nur Hidayah, dulangan bojomu, Nduk. Nggih. Rama, wong wadon kuwi kudu pinter masak. Nggih, Mbah nggih. Wong wadon kuwi kudu pinter macak, nggih, Bu. Wong wadon kuwi ora kok pintere lho gak wani. Ya kuwi ya pinter kudu pinter ning dua saja cukup. Kang Mas. Sembah nuwun Kang Mas, mugi-mugi mangke kula wonten ngasinan cumandhok mrika saged remenaken Kang Mas ugi Ibu wonten ngasinan. Kudu pinter masak ya dia. Injih Kakang Mas. Sampun Kang Mas ganepun dahar. Wis Yayi. Simboling kamulyan Yayi. Ayo kene ngombe banyu bening. Kang Mijil saka kasuwargan Jati. Diwen-wening penggalipun Kakang. Ditresnani sapadane ora kleru pandumuke bisa kasinungan iman lan Islam bagya mulya kang sinedya bisa renggang gula kumepyur pulut tegese dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Iki kene ombenen inggih Kang Mas sampun rampung yen to titip rampung di pun Kakang bakal jumeneng ngadeg banjur si Adi uga ngadeg lolosen duwunge pun Kakang. Awet bombong tiasipun Kakang lawan si Adi dina iki kawisuda dening ratu parandene ora ana gunane ora ana paedahe yen to ora entuk nugrane Gusti kawimbuhan berkah pangestune Rama lan Ibu. Mula lolosen Yayi. Duwung menika napa Kang Mas? Duwung kuwi keris piyandelipun Kakang. Najan tepun Kakang ratu ora kena nggaduh punang pusaka. Ya sabab siadilan pun Kakang bakal tumungkul ngadhep Sudarma tegese sowan bapak lan ibu. Lolosen ya Di. Injih Kakang Mas. Yen to wis lolos saka madane gigir walikatipun Kakang gamparan bukul kencana utawa slap uga lolos. Ayo kene laku dodok tumungkul hanjengku sowan Rama lan Ibu Yayi. Injih Kakang Mas, monggo kula dherekaken sowan bapak miwah Ibu. Kanthi lampah dodok yayah konjem-konjem Siti wedanane tumungkul hanjengku ngaras padanipun temanten kakung putri menika dhateng Rama Ibu kekalih mangkono wacane ngatur temanten putri. Rama nyawa jimat pepundhen kula menika Rizky Nur Hidayah Rama. Ngaturaken sumangking pangabekti kunjuk dhateng Kanjeng Rama mugi rementah dhateng keng putra kekalih Rama. Nduk. Suwarganing wong urip ya ngger Rizky. Kuwi ento nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa. Aja sepisan-pisan sira ngalekke wong tuamu jejering Pangeran Katon kang wajib sira sembah tegese sembah kuwi sira ajeni. Cahayu Rama matur sembah nuwun semanten kenging katrenan Kanjeng Rama dhateng Kang Putra. Wis nyedak Ibu le kono nyedak bapak ya ngger berene ngger
Anakku Eka Saputra dawuh Rama kene-kene ngger kono nyedak ibumu nduk rene ngger kono Eka nyedak bapak Yayi nyedak ibu Yayi Kang Mas Rama menika Eka Saputra Rama nggih putra panjenengan ngaturaken suku pangabekti Rama sira kula bapak meling bapak titip getih setetes balung sak coklek daging sak tempel wujude anak wadon tresnanono nganti jebating jaman ya nggir ugi dados kasiyatan dokter dikan panjenengan Rama wis nduk aja lali ya nggir bekti kawan mara sepuhira wis nggir para agi Eka gandengin bojomu sawana bapak lan ibumu maratuwa ya nduk wong tuwa dhewe karo maratuwa kuwi bobote padha wajib sira sembah tegese sira ajeni cah bagus cahayu nggih Rama monggo Kang Mas sowan bapak lan ibu saking asinan ngancar Kang Mas ayo Yayi Rama ibu menika kang putra kekalih kepareng sowan ngabi antara tumungkul ngadang tetesing pangestu saking panjenengan Rama iya ger kanthi jumureng karsa katedha kata wayiji muga-muga sira pinawayu jodoh sing tegese bisa sajiwa kanggo kowe ya nduk ya le ibu pedas kula katut banyu mili ya nger ibarat lumenteng tawang saka pucuking gunung rawang ora kendhat kanggo kowe ya le bocah bagus wis nduk nyedak ibumu kowe rene le bocah bagus anakku kabeh tak jarwani ya nger yen sira kepengin gayuh kamulyaning urip tindakno dawuhing Gustimu dahana kang dadi laraning Gustimu ya nger Yoger kono lungguh maneh anak iki lagi bapak kanggo bungu sing hati-hati temenan Yoger iji Romo mengkar mengkorengang koro ya Pak ne plong tenan atiku bombong atiku piye Pak ne ya ana dina minggu klewan iki awake dhewe sembodane tepi wajib ing wong tua anak wis antuk wayune judu Bune iya Pak mula awake dhewe iki wis mungkurke pikir mula tak sekarke pangkur kanggo anakmu mingkar mingkur ing angkara iya ya Pak ne tedhak pinetha monggo Bu Kanthi akarono karnan marati siwe sinawung resmine kita
Mregretarto Pak Narto karo mesem. Nah ketok tek ngantuk. Wis brengose kuandel ketok ngantuk. Pagartining ngilmu kang tumrap neng tanah Jawa agama agemeng tedak pinetha utawi foto keluarga pun wiwiti kemegugate Pak Narto sekalian ibu lajeng mangke Pak Sirin mangke foto nggih Pak kalian temanten mangke karo mesem nggo Pak Sirin nggih mangke dibetol ten ngasinan jeng nopo tanggal kula tesih kosong kathah niki bukanthi nggih tesih kathah kosong ya nek dundur rono bangke rampung kadang pisan sutresna menika keluarga temanten kakung Ibu Hajah Mimin sak keluarga saking Jogja. Bu Hajah Miming sak keluarga saking Jogja. Pundi Bu Hajah mangke foto nggih Bu nggih saking Jogja. Lajeng Bapak Ibu Imin sekeluarga, Bapak Ibu Imin sekeluarga, Bapak Suparmin sekeluarga, Bapak Suyoto sekeluarga niko saking Ngasinan rumiyin, Bapak Muryono sekeluarga, Bapak Siswanto sekeluarga, Bapak Suwadi sekeluarga, Bapak Aan sekeluarga, Bapak Totok sekeluarga, Bapak Amin sekeluarga, Bapak Jumadi sekeluarga, Bapak Dwi Wao. Tak kira mau ke dhewe iki Pak Dwi Wo apa Pak Wo makne boten niku Pak Dwi kondange Wao. Lagi monggo mangke sekeluarga. Lajeng keluarga temanten putri keluarga saking Gelon mriki keluarganipun Pak Narto bukat Pak Narto sekalian menika Mbah Katimin sekeluarga, Pak Kasun Golan sekeluarga, Pak Wo, Pak Muhatin sekeluarga, Mbah War sekeluarga, Pak Sugeng sekeluarga, Pak Adi sekeluarga, lajeng keluarga Golan semuanya, Pak Bayu sekeluarga, keluarga Solo, keluarga Gendingan, weh enek tonggoku barang. Keluarga Pak Ranto, keluarga Pak Sutris. Monggo kasuhun foto, wartawan foto kali Jawil Jinawil ya Mas nggih. Monggo Pak saking Ngasinan rumiyin. Monggo Bu saking Ngasinan rumiyin Bu, monggo. Sinambi foto Pak Narto nggenipun menggugati ugi asuh pisungsung. Najan menika nggih dipun timbali barasta pun manem Bromo beksan Pangayu Bagyo Bambangan Cakil. Monggo potretipun sinambi foto penabuhe ndang nuthuk penarine siap-siap nggih Bu nggih saking Solo saking Ngasinan monggo kasuhun foto dindinge belokna Mas beksan Pangayu Bagyo Bambang Cakil praptaning Raden Arjuna baweh pamulat langening Wanodri sedeng rebut mangsa kang kataman tumurun ning riris
garing sarwa puspita Ram yung yung swaraning regya sari Ram yung yung swaraning regya sari manungsong sarining Prateng unggaring kenuju Sang Raden Harjuna Yayah Sinatria keng sowan dhateng Ibu Pertiwi sarananing wong yen luhuk betah topo urang guling elinga salah jatmeka yen wacana kudu manis Rob Raden Harjuna ya pananging Pandhawa ya Raden Janaka kumbang ali-ali ya Partadewa minangka wedananing lampah wonten kalenggahan menika hanaliti rerengganing pahargyan wisudaning Narendra Muda kekalih Satria Jayang Jurit minangka dekat-dekat gola-gol kang ginala goleng-goleng ora tedas papak paluning Grendra sisaning Grendra papak paluning Pandhisaning Grendra Satria bagus warane anom dasare Subhada Wiratama Maya sekai Sukerta Maya sekai Rubeda rawe-rawe rantas palang-palang tuntas datan mawakal pinijing ayun sang nata babar pisan kepareng Maya sekai Rubeda Maya sekai Rubeda mangkono nandika Raden Arjuna wa Semar nggih Den atos-atos atos-atos Den wonten prabaning sang yaksa kang midya saking grumbul golandan tunjung bangkrat wedi opo ora iki wedi opo ora iki wetok wah
Drona Pandhawa tata gati saya Indriyaksa Sara Maruta Hawanagana Margana Pancatarulan warayang wisian gulingan limo mandek kok salah aku angger petuk wong ayu niku tak gewetak mandika musuhku tak kon mandek Gus kagak nggih ki mikir loro apa kok sitok tambah siji mikir larang-larang lah wah bojone Pram iki ditekem nang kono dan wah niki lho pedhek-pedheke pakmu iki nek ngekke pangan karo putu iki ngene iki kok buka rahasia monggo Det dalah kagak nggih kaya ngene rasane alas senggolan ya Gak jan kebak full sik to sing cetha alas golan ora alas senggolan alas golan ora alas monggo Mbak aku angger wong ayu nek mentolo beda enak jan karo anak lan boyak alas golan golan aja gelon lek gelon kono nek ngilon kono nek golan wah Den recone ya gedine ra kaya ngene alase iki lah iya reca piye to lha opo ki pakwo tak kira ki gapurane ngono kan cok lek nggih Den dek-dek kula lagi ngedutke jenengan kok Den budal jam pinten Den budal jam 5:30 Gak kau kok ngerempiong gawa-gawan pirang-pirang wong golan omah golan wali kukun kan medule gendingan lah kok metu Sidolaju Karang Banyu iki ceritane piye to Den jalan-jalan wah kembali ke laptop Gak mandek kandek aku wah bawa Gina ngingeti untukku kelametan Mbah Wagina dukun pijet ngasinan oh to ora ya oh duduk Mbah duduk dukun pijet kleru ora monggo Mbah foto riyen nggih Mbah oh foto kalih kula ya ampun monggo foto riyen monggo nah ki kok nek perang kok pating semliwer kena keris suwun nggih Pak nggih lah iki saking keluarga Solo Bu oh ketara to angger ayu-ayu Solo niki halus wong Solo iki ketara beda karo golan iki golan iki mangga Den mandek aku sapa sing kok ngendi asal kok sepona-sepona Kos Boto itumu pating jeli perat polahmu kaya manuk beranjang buta kowe untumu ya ting jeleprat gigis kabeh untune dalange ya kowe iki ngenyek pakmu untuku ku ya entek ya trot sara penyang di Gus ngetotake kedeping netra krenteking ati jumangkahing suku jek tenanan apa ora direwangi ngrempyong anak dijak ngedep netra motor sitok tumpake wong papat bangeten sok mben iki tuku Pajero apa-apa ngono sinomane Trengginas cekatan cekatan well adalah balik kudu balik Gus ora ana tampang kang mateng kang bisa ngalang-alangi lakuku adalah gagak iki bojo keparat karo lanang kon bali ra gelem malah tampang mateng ake lakune Gak pokoke kok nek bar bayaran rasa diwehi oh iya bayaran piye iki wis ditransfer kok karo lah dan nggih masa nganggur ki yang amprah utang rawe rantas malang putung Den iki kok perange ngangge kemudo ya Mas ngombe sik ngombe sik pengen
ngendang. Diwareki sik sing ngombe. Ngendang ngendangi Bambangan Cakil kemringket sak grontol-grontol. Kuwi apik. Nah, kok nek wis perang keris genti jadi serempek. Nah. Terus kente disepake. Wah. Kowe ladalah. Lena pangedamu rontok menapa mati karo aku, Gus. Tok gendung ayo. Kosek, kono urung nyauri kok. Leno pangendamu. Kowe sing perang iki kapo iki? Iki buta Cakil cilik iki yo melu-melu. Kowe ladalah Lena pangedamu rontok menapa mati karo aku, Gus. Tak wae. Dan Arjuna hati-hati wasama eje waduh
Wah, langsung dina kemacak cilik dong. Oi. Ayo kene hati-hati kene. Maju kene. Ben atot-atot kene Arjuna. Wah ngono iku. Rut, ajak karo. Alah, bak. Layak urute rameran. Makne gone Mbah Ginah. Dipun wastadaken, Den. Wah, ngalaman ya, Dok. Kabeh ra tegas kabeh kok. Mati aku, Bang. Kurang ajar. Alah, anu cepet lepas kene to, Gok. Mbah Kinah. Iki bateken, Mbah. Kayak nggo batekone Mbah nangking, Mbah. Bateken, Mbah. Aku wis tau batek yo. Aku wis tuwek. Aku wis tuwek ora tau batek ya. Wis tuwek ora tau batek ya. Jujur. Iya, beksan Bang Ayu Bagyo, Babangan Cakil. Sampun ditipur rampung kaparoga putra-putra panjenengan menika Ganjar anak kula lanang kalih anak wedok. Wonten kalenggahan menika mugi-mugi nuju prana dhumateng sedaya para tamu kakung putri. Yuk Cakile karo Arjuna damai. Salaman karo Pak Sirin saka Ngasinan. Ki mau wis tekok karo Pak Dalang. Mengke sing nyakil Mas Ganjar ya, Pak? Oh nggih. Oh nggih. Kali sinten Pak Ganjar mengke nyakile karo bojone. Wah, lah Mas Ganjar pun garwa to. Pun anake nggih niki. Ya sawetawis para tamu wonten kalenggahan menika monggo kasuna lenggahan sawetawis mugi-mugi beksan Bang Ayu Bagyo Babang Cakil saged nuju prana dumateng sedaya para tamu kakung putri. Upacara lung tinampan daya tumuli kawiwitan ing mangka ngunandikan pasrah sulipun kadang pisan badhe kasarira panjenenganipun pepunden kula nuninji Bapak RT Gunadi pakai katampi ngiras pantes lantasaken Bang Ayu Bagyo kasarira Bapak Kamto ing mangka katur dhumateng Pak Gunadi monggo keparang miyat saking sasana palenggan mangke pun jajari kadang pisan sutresna Pak Sirin sekalian Ibu kasuwun jajari Bapak Gunadi sasana sabda tumuli katur saramangkipun Mentaramon.